Walah, jura-juri ta. Wah, kok ngono ae jangger mari kaitane rek. Kok tabu janggeran nang aku mancal kon ngono ta. Kok ngatasi jura-juri ayo. Rungokno. Torekan kelontongan kerikil anake watu. Kelepean keloyongan sing dipikir dadak wis duwe putu. Lak kala dhisik. Ri. Ayo mulih nang gunung cari. Sabari mlayu wae.
tei celana tamanggungan padha dol soto nek lemah ledok kali berasna budal kudungan goleki bojo iku mertondo sekurang ikhlas kula nang kali lagogo welut areng oleh welut disope turang kulane rabi golek bojo sing nurut nek gak gelem nurut selentikno jaran prau kayu rak malang-malang prau gesek rak nang kenjeran rabi ayu rago senilan rabi sing elek towo gegeran kula es lilin lak dawa-dawa sing paling enak teko kali boto sing wedok batin sing lanang kadowo mumpung durung kuwe anak anggur dodol bakso cekap semanten piatur kula sae boten emporong kersa enak kayak hitungan kuno ae. Gak apa-apa sing penting kan isine. Isine ya beton. Tapi ambakno nyambut gawe ngene ae iso ngegekno omah bojo. Ade omahku tak bangun omah gedhong. Adik ngarepe pinggir embong. Ngadepe ngadep ngulon. Ngarep tak gantungi gong. Sing nabuh irunge kaya buta terong. Tapi tepak aku bangun omah iki biyen iku asale omah perkampungan biasa. Bareng aku bangun omah saiki dijembarno embonge. Saiki termasuk kelas jalane. Kelas 1A. Termasuk nomor 1. Tapi wong nyambut gawe sembarang iku pancene teko rejeki. Ana paribasane nyambut gawe direwangi udan kaudanan, panas kepanasan, tak mengenal payah, agak mengenal susah. Lho ya wis semono, sik durung oleh penggawean, durung oleh rezeki ya ana. Tapi kenyataane kancaku nyambut gawe sakeda iso nyukupi secara hidup rumah tangga. Kenyataane kancaku cak misdi. Nyambut gawe durung ana saulan del tuku TV. Terus kancaku cak kalih iku nyambut gawe durung ana 2 wulan del tuku sepeda motor. Nah masih kancaku dhewe iki. Kancaku sing arane Kaca iku. Nyambut gawe durung ana sak minggu del sabuke pedhot. Akan ngombe toa. Yes, gak maido nyambut gawe ana sing ngene ana sing ngono ngarani wong. Sing penting iki mosok kok arep-arep kanca ya. Mesti kok arep-arep kanca ae. Gak tau nang arep-arep pacar. Sing penting apel iki. Kaya arek enom ae apel. Putune wis loro ya apel. Lho, Dasa iki. Kamu panas-panas rono kancane. Oh, gede kok suarane. Sing arep nang aku sing wedo iki. Mbak, badhe tindak pundi, Mbak? Kula to? Nggih. Badhe arisan.
Lho? Arisan. Arisan? Nggih. Arisan apa? Panci napa? Arisan duit kok arisan. Oh, duit. apa? Asal nomor pinten sampean? Nggih, duka ora ngerti kok. Oh, derek ngerti. Sampeyan kok ten mriki to? Nggih, ngrekaman iki. Omong ditakoni kok malah le nyaur iki werna-werna lho. Nggih, wong warna-warna kuwi kata wernane. Ning kula seneng kok ketemu kali sampean. Seneng? Nggih. Aduh. Wong kok oleh jemenakne. Kula nyemenakaken nggih. Dasar wong iki. Ganteng. Ning ganteng ngene ku dereng kantenan. Dereng kantenan. Tapi nek fotone ganteng nggih. Rada manis. Manis nggih. Manis. Nggih ngakan gula. Lho mboten ngoten, tegese iki sedep. Sedep. Turune campur bumbu. Dhuwur kira dhuwur, tendhek ora tendhek. Nek diwarke wong sing dhuwur-dhuwur nika ya ora ketok nek ndhek. Nggih, nggih, bener. Nggih. Nek diwarke wong sing cendhek ora ketok nek dhuwur. Nggih, saya cablok kepala. Wong oleh gagah. Gagah wis eno. Blengah-blengah kaya pedet. Karepe arek. Burine kaya pedet. Makane aku bengi ngipis gawe enak. Sampeyan sinten arane, Mbak? Nami kula? Nggih. Ani. Ani. Nggih. Lah sampean sinten? Kula. Nggih. Ki sampeyan gunani. Mboten kok njur Mboten. gunane. Wong wedok kok gunane wong lanang mboten. Nggih, ora ilok kok. Nggih. Sinten? Kula Sokrat. Oh, Mas Songkran. Kan negaran ya. Wong Sokran kok Songkran. Oh, Sokran. Nggih, Mas Sokran. Nggih. Jantenan kok. Lho, Sampeyan niku bagus tenan. waduh dilem maneh. Dilem terus kuburine geblak. Lah tak estu, rambuté wae brintik. Brintik asli kok. Saiki nggih. Nggih. Nek kaya wong-wong sing rambuté lurus nggih, rambuté ora brintik ki do nyangkap salon. Nggih. Rambuté njur dikrul ben brintik. Dikritingaken, Mbak. Nggih. Mergi lah kuwi lak ya tondo nek rambut brintik kuwi pancen apik. Nyatane akeh wong sing pengen rambutnya brintik, nggih to. Sampai Nika lho, dikritingaken. nggih, enten paribasane. Nggih. Kecik isi sawo. Terus. Iki sek-sekane iki. Diteruske mboten. Tapi kau kecil sini sawo. Nek kecil sini sawo gak apa-apa. Nek wak bedhe akeh rene lho. Iku sek aku. Nek kecil sini sawo enggak, tapi Sawo niku enak lho, sawo niku lak legi. legi bener nggih. Buah niku klebu buah. Waduh, buah-buahan pancen nggih, Mbak. Buah. Kecik isi sawo. Sawo nggih. Rambut brintik kaya gendruwo. Gak nyono sing garing. Sangkane wak bedhe ku mangsa. Nek gondurku pun ati oleh kasah basman. Asmane duwe anake. Pada arisan ya? Nggih. Poteraken. Tenan apa? Nggih, gonceng nggih. Sing goceng sinten? Kula gonceng sampean. Nggih lumrah iki ya wong wedok ki gonceng ngoten. Kula mboten beto sepeda. Men beto. Wis mlaku wae. Mlaku nggih. Nggih. Padang bulan. Aduh. Iki padang bulan apa? Niki lampu. Niki lampu nih. Masih padang bulan nggih mboten ketok, Mbak wonten jero niki. Ning mboten napa-napa nggih mlaku Mboten. bareng. Mengko gak isin Oh, mlaku mboten. bareng kula. Ah, mboten kada bojo ya. Lah delokane kaya ngene iki lak ya wis ketara to. Ketara nek kada bojo nggih. Lah sampean? Apa aleman kaya ngono? Nggih kula ning ngalem kok. Saya kada bojo. Apa kok sak kresik iki? Wong niku. Omong niku mboten sak kresik sing banter mawon. Banter mboten apa-apa nggih. Mboten napa-napa. Kan mboten kada bojo ta. Kok kaya karo ora seru. Sampe ning repoti. Kalem kekalemen banter kebanteran. Kula nggih jane ngoten sik bujang. Oh nggih to. Tapi Padha. ae pun kondo-kondo wae. Nek kondo-kondo wong kin konangan. Nek konangan. Tunggu mboten napa-napa. Bujang. Engko ndak ana sing ngesiri ngaten to. Mboten. Kula mboten kusir kok. Kula nyambut gawe mboten dokar. Mboten dokar. Mboten. Eten mawon sampean panjene purun kali kula. Pun tedi napa kula turuti.
Saestu? Nggih, kesangene tunjungan pelasan niku. Nggih. Tahun Rebo kan. Sampeyan deloki kabeh. Sampeyan pilih, Pun. Milih-milih. Nggih, sampeyan milih. Mang tukokke. Nun, Mang tukokke. milih tok. Oh, kok milih tok ya akeh. Nggih sampeyan pilih, tapi pun sing larang-larang sing murah mawon. Oh. Sampeyan tegi dom bundel. Peniti. Kok dom bundel niku nggih ngedomi sampean niku napa? Kaitane dom bundel. Terus silak tukono kalung. Oh, nggih. Kalung sampeyan coplok mawon. Keciliken. Oh, keciliken nggih. Keciliken niku sak monten. Sampeyan coplok gawaken kula. Kula dole. Lho. Tak kira ki nek arep ditukokke sing luwih gedhe. Ha nggih, kula dol kula urupaken sing gedhe. Oh. Tapi nek oleh arisan. Oh. Arisan duit sampeyan nek medal kok tugas. Ya kok dhuwit kula wis jenenge lak ya ming nukokke. Aduh ngalem ya, Rek. Aku nek ketok wedok ngalem ini ngantuk. Kok ngantuk ki. Wah, gayeng Rek. Pak, Wenenge atiku. Wah. iki lho, Pak. Pak. Glebok kowe. Ngono gaweanmu. Wah, kepethuk cake lho. Iya. Napa, Pak? Gak tau mangan. Nate Pak kok mangan kok mboten nate. Nek wong iki arep arisan kok glembuk. Kalau sakmene keciliken. Ajenge kula gedhe. Arep gedhekno terus dipodol kok pangan ngono. Lho kula tumbasaken malih. Tumbaske ki apamu? Niki pojok. Apamu? Pak, apamu? Wodo metu karo. Pak, iki lho Pak, aku mau dikutuk. Bapak kowe yo ngadeni. Nggih glageni. Pringisan. Pringisan pada anak sapa? Wis. Duh. Aku nenek dhewe bojoku ki. Lho, bojo sampean? Aja ngawur. Lho, Lho apa? sakno Aku anak. tanggep tontonan kok lho. Sakno anak. Anak. Lah kok tuwane nemen. Titenono. Nggih, nggih. Kenapa si lanang tuwa kok sing wedok Nom. ayu nom? Nggih. Si lanang sugih. Oh, sugih. Lho, montorke Sapa papat. sugih? Montore papat nggih, Mbak. Papat montorku. Sing endi to, Pak? Montor Lah endi sing to, Pak? saumbah bendina. Lho, bagian ngumbah motor. Nggih papat ae montore jaga. Lho, lah ya tapi papat ya, Nduk ya. Lho papat yo ngeten pun ngeten ta. Ayo. Oh, iki direkam yo mboten ketok. Lho, kowe kuwi cah dudu. Oh, nggih, nggih. Nggih. Niki bojo sampean. Nggih, Pak. Seru kok. Nggih, nek bojo sampean nggih sepunten sing kathah. Ayo seru. Nggih. Roh. Lho, wis seru. Semeratan. Aku mejane ya wis kandha lho, Pak. Ning aku dijarak ki karo ki. Nggih. Jane pun Lho, kondo bojo ya ta? ada bojo. Kowe dijarat karo iki. Nggih. Terus nyapa kok manggon ning kene Lah apa? ribet ae. Nek gak gelem lak nyengkek. Lah aku ya mesake Pak timbang ra nek kancane tak kancani. Oh iya, Nduk. Mboten napa-napa kok. Nah, anu kok radenono pisan to. Nggih, mangan Gak diladeni. apa-apa aku gak apa. Ngombe diladeni mboten napa-napa, Mbak. Nggih. Aki. Guyono. Saiki. Guyono anak ping tugel gulune kowe. Kok ngono kok terus ngancam ku yo. Wong warane mboten kenal nggih, mboten napa-napa sih, Pak. Kapan kapan gak Aku ya ini kalau ngantemi wong ya ini. tapi ngantome nggih mboten loro, Pak. Jane niki bojo sampean nggih, sampean sukani tulisan. Wis duwe bojo. Oh dikek teneng. Ben melet ya. Mboten ngoten, lha kula mboten sempat enggak ada bojo. Kowe takoni piye? Kula keluar takon ngeten. Sampeyan mboten ada. Aku gak takon kowe. Iya, aku takon piye? Kowe ditakoni ngene, Pak. Lah sampean niku napa pun ndek bojo? aku Lah delokane lak nggih ketara. Ketara. Muni ngono, Pak. Mergo kowe pucet mesti ndek bojo. Bocah kowe kok pisan iki pucet. Lah niki ngaten jero mboten ero. Kok ora wis piye? Lah mboten ero pucet gawe mboten ero. Angkat ditenon nang pucet ndek bojo. Oh, ngoten nggih. Sing ora kok, Pak. Iya. Malah dikira aku kira ndek bojo. Ah, ngoten. Dikira mboten ada bojo. Dadi kene ngero. Nggih kula sing ngira. Mboten ada bojo. Ora paham kok nyawang wong. Ngero ta kowe. Ngero kowe. Dikira bojo. Ngero ta. Lah ya ngero. Ngira. Oh ngero. Ngero. Tadi kok ngero kowe. Ngiro. Lah tujuan sampean apa? Lho kok tujuan? Sampeyan apa? Aku ki golek bojoku. Lah kok sampean goleki minggat ta? Ora minggat. Lah Ning blojo. pasar suwe arep arisan kok ora mulai-mulai. Kok begal ya? Aku lho mboten bajak kok begal. Kemero rambutmu kuwi. Ha iki cicikane, Nduk. Piye ta, Angger Pak? rambut ngadeg nek mlaku rambute iki.
Aku. Sing mlaku niku wonge, Pak. Oh, cucuk rambute. Boten. Iki bojo sampean temen. Heeh. Nggih. Wis aja dipinjul lho, Kak. Ha nggih kula niki takon. Ha iya. Bojo sampean. Heeh. Sik dadi. Nggih sik dadi. Kula nggih nggih mboten napa-napa san dadiaken pun nanti pegatan, Pak. Tapi sepisan dadi selawasi. Lho, ora aku arep megat iki ora tekan atiku. Nggih. Kok potongane sing angel. Potongane ayu lho kelek lanangan, Pak. Nggih eman megat e. Ya ta, Pak. Sorry, Pak, sorry. Iya. Kelek lanangan. Dadi aku kelek iki. Ha iya, tegese iki ora Lah yo kowe tak tapuk kene lah yo. Ah nyatane yo Aku ngono, bojomu lho. Pak. Wis senajan elek, Mbak, kon niku darani bojo. Nggih. Kadang Sampeyan kudu nurut. Kenekan kene penasihat. Ha, sampeyan perlu kayak penasehat. Nggih. Lha niku penasehat. Nerangan. Yo saiki ayo bali ayo. Ayo mrene wis. Sida ta Pak iki? Ayo. Sida. Yo anu awak dhewe arep lamar arisan. Kok arisan? Ayo balik aku sih. Kok ngerti kon. Lho kok melu arep balik. Lah nggih melek karo bapak iki kan bojone. Ayo. Bapak ayo. Yo yo sol. Ibu, iki nyeluk ibu mak. Yo. Mami. Iya lah Yo tolong. Kok cukup berak iya. Ya ibu. Ya ibu pantes. Ngundang aku Romo. Cok lo saiki wis ada Surabaya nyeluk iki bapak, nek nyeluk iki mak. Boleh sapi bengah. Mak, wah, Mak. ibu apa? Ibu. Lah iki Romo kan. Romo. Tahu diutus nang ngalang kolak tahu diobong ae. Kayak ditu, kayak wayang wong. Oh iya. Itu. Iki bapak mbak. Kan wis suwe ambek bapak. Pak, iki kancaku, Pak. Kancamu kurang ajar iki. Lah ibumu dijarat. Penuh jenenge. Wis. Soker. Heeh. Syukur ya. Kok sokran. Sokran. Oh pinter sing wedok sing lanang. Soker. Bapakmu jenenge sapa? Iki Santolowo. Lah tak kurang jeneng kok enggak jeneng ngono. Sopo sih? Mugi riwayat. Timbangane Santolowo lak wali Santo Codot. Jajak golek gawe mangan sawu kae ngawur. Iki mang ngomong apa? Ini lho tak kandhani. Ibu iki mang makmu ya. Makmu ki mang kesasar. Ibu kok. Ibu-ibuku kesasar. Ah tak tolong ngono lho. Iya. Nah iki mang nang pasar jan melu arisan. Terus mbok kelangkan kaya timi mang mumet ae nang ngene kene. Ora ra. Kalunge digrengik. Kalung iki lak dijaluk harus digedhekke. Wis ben cilik ora apa-apa. Lah iya. Digedhekke kok jol ora bali kalunge. Lah ya masih gedhong sepuan ngerti kok apano. Ojo kanca. Oh, meneng wae sini. Kakone ta, Pak? Kok iki ora sepuan iki. Apa? Semprot. Balik ae. Ah, bapak iku. Lama durung tak gedhekno, lan terus tak kaisinen. Oh, gedhekno piro? Kakak guyon-guyon lho, aku yo guyon. Aku krungu Pak runian penek karo Ibu Mang. Heeh. Kono ati nglamar. Iya. Iku cacak wis kok taruh apa durung? Wis. Repot lho cacake. Kapan nari? Kapan sih nari? Kapan sih? Ayo ngomong kapan? Kapan sih ngomong? Ya, Pak. Tambah kuater. Aku ki anak. Ngopo aku ki Lho ngene. Wong rumah tanggane ku damel selawasi. Lah iya. Nek kapan ana sampean cacakne Kartolo nek dereng sampean tari terang-terangan. Nggih nek purune boten purun lakoni. Napa sampean sing lakoni? Sampean ta sing lakoni? Nggih, kawin. Sampeyan sing lagi. Wis jan iki. Gendeng takoni. Kon kok ngomel sih kan? Lho sakno si loyo nek Dipaidon nemen bingung lek dipaidon. Nek ya tenan kok lho. Napa sih? Cacakmu ki urung ditari. Ya. Jarene bapakmu wis topo. Enggak manut aku to. Lah, kaya ngono kuwi nek dikandani. Piye? Kok tono arek ditarik sih. Ya lek gelem lek gak gelem kok susah, Pak. Sing tak bicara Pak aku. Oh, anak kudu nurut wong tuwa. Wong tuwa. Nurut sapa lek gak nurut? Lah. Mesti cacak nurut sikut. Lah, gosip to. Bapak lah gak mungkin toh. Ya, nangis banget to nang sikut iki. Tapi Bapak harus bisa mengatasi Tak masalah. jawab. Kalau ada apa-apa, Saya oke. justru Apa saiki bapakku tau jawab? tanggung jawab. Ya ana napa wis bar jalan. Pokoknya sama budang lamar Mbak Ibu, budal Lamar. Tak bantu gendong teko. Kowe nduk omah. Iya, Bu, sampean tumput ngelamar bapak. Lah, arisane kula bayaraken pundi dhuwit? Wah, sing blebet lho tak bayar dhewe. Ya. Kok malah mbok pek. Hati lho. Iya, Numpak iya. dokar ya, Pak, numpak dokar, Pak. Ya? Ya. Tahu numpak dokar di selentik. Numpak ngarepe kuisi. Oh iya, numpake keliru. Numpake keliru, numpak nang ngene mburi jaran. Lah numpak ndi? Bune nek ngarepe. Aku numpak dokar iku isi lho. Ngawul ngarep lak didak-idak kon niku. Lah numpak nang mburine sing tur jarane.
Arep mbok kupinge ya apa? Pak ndukur kon niku. Oh, ndukure. Iya. Kan tekan ndi? Kan tekan ndi? Kok mlaku. Ngono apa ngitung-ngitung kok kono beduk-beduk kan. Kon iki apa nyoba swara. Mari lara durung ngidung blas loh sik iki mana. Iya, pirang tahun wong setengah tahun. Tapi yo kabeh ngrasani awak wah suarane Sokran masih tua. Winginane bebek telu mati kabeh nduk mburi. Masa kon kok manuk jalak. Kon lapor. Kono urung. Tapi bebek mati saiki wedine. Iki ngene upamane cacake gelem kawin terus apa pengritamu kon nyumbang apa? Aku ya nyumbang sanane lho sing delok duwe aku. Iya wis. Kok kon ngono lho sing kawin. Iya ya. Satu kono becak kon. Aku kok eno lho. Iku duit sapa? Duit sapa? Duit ibumu arisan mana? Kok kon ate nukono becak kanca krungu duwe gawe alasan loro sing Oh, gane cacakmu ya nyumbang opo sing kene? Ya pikiran sak durunge. Saiki cacakmu senengane apa ngono? Lah aku seniman, lek cacake gak sepiro. Cacake lek senengane lak ngluyur ae. Oh iya disumbang Apa? Sepeda pancal gak ngluyur terus. Cek ngluyur terus. Iya. Lah gak mandek-mandek ngawur ae. Wah, dadi sumbangan apa? Tak atur karo bapak. Kan aku matur karo bapak. Waduh kon ngomong matur, wis matur. Kok kelinci. Lah iku wong tuwa. Ngomong lho, ngono. Oh, ngomong ngablak ya, ngablak. Ngomong karo bapak. Ngomong mbek bapak, tak mono lek kon kok nyumbang. Iya, nanggape apa sih? Sembarang apa lek aku njaluk pendapat karo kanca. Sing ngene, ya apa upamane bal-balan? Nah, neka, bener neka. Wadah iya loh. Dadak iya. Otak kandi ibu dah iya. Tera. Aku ngomong apa sih? Dadi apa? Munggo bal-balan ya apa ya? Waduh, bal-balan niku kudu ngringkesi kan, piring cingkir kudu ngringkesi. Nek nyewa lapangan kok. Oh, lapangan. Iya. Lapangan ndi kira-kira sing paling jembar? Tambah sari. Wah, kurang jembar. Ya apa? Iku. Juanda. Juanda. Lapangan Juanda, lapangan motor mulu loh. Kok soalnya juga bal-balan? Lah ya enak wis. Sepisan ngetan wis ambyuk kabeh mergo ambyuk ketiban kapal terbang kon niku. Oh, anu gak masuk akal kan nduwe gawe kok. Kaya desa lah. Oh, okol. Okol. Musuhe. Herder. Wah, kon musuhe. Dadi wong padha wong. Nah ya okol ya. Iya wis sing gak tau wayang golek aku seneng. Lek po golek kecut. Lek wayang golek gak. Kon kena wayang golek buah-buahan kon. Kok ngomong wong glambyar iki kan. Iya, wayang ya. Ya wis gampang wis. Kok gampang-gampang tok ae apa? Aku sing ndelek wayang. Tabuhan teko aku, wayang teko aku, terus teko aku. Tapi jok wayang sing blebekan iku guntingnya ya, Kran. Lho, lha durung dadi ku kon. Nek wis wayang golek ya. Aku sing golek wayang. Wayang teko aku wis. Iya, terus. Lah, terus teko aku, gamelan teko aku. Waduh, iya terus. Duwe kon. Kok aku sing ngekekno. Lah bojomu digadekno piye apa? Kakak payu kelemon iki. Ngomong gak karu-karuan, wis ngene dongakno kok cacak gelem. Lah bapak diterima lho. Tapi bapak lak ngene. Bapakmu gak nari gak gelem, kon wajib. Aku gak iso nari wong selendang ilang ya iki. Kon ora tari-tarian kon iki. Lah nari sing ndi? Cacakmu. Lah aku nari cacak ya gak mungkin wong bapak gak ngatasi lah. Aku mana ngental lho. Cacakmu ya gak iso menari waduh. Cacak gak karuan, gak karo tenagane kan. Kadang-kadang. Kok akan tenagane? Iku lho jare wong biyen kok lek anu. Iya wong biyen. Wale kok gak karo tenagane. Ngomongane wong biyen ngono. Iya. Kok gak karo tenagane mbok ndrok-ndrok kok. Iya. Ndrok iku longgo. Kok ngarani pedhot e cedhot kok. Lah iya. Wis tari lak cedhot iku. Aku rasane kudu nggo apa iku. Apa kok blakrakan. Cacak wis senengane ngluyur ae. Wis kene kok. Lek bapak kadung diterima, lah terus cacak tapi mesti gelem. Wis aku sing ngomong. Masuk bodho bapak. Cacak bener nggih. Wis aku sing ngomong wis. Temen ya. Iya kon gak sanggup bapakmu gak sanggup aku sing ngomong. Gak aku. Wis aku wis. Kok nek pertentangan mbak aku ya apa sih? Aku tak antem lho. Blakrak. Wis aku sing ngomongi. Tapi bapak dadi sembarangan wong. Lek atasi anak gak ngatasi isin, bapak ku tau dadi jagoan. Tau nek cempe bareng. Yalah cempe ae lho pira wene. Kon cempe cilik. Oh, cempe cilik tekan gak mati. Nek aku tau ngantem gajah mati. Gajah sakmono gede? Ngantem mati. Mari kok antem terus mati. Gajah mati dhisik tak antem. Iku ngono jenenge nyelawat. Mawur. Lek aku masih lelek nyecep ilmu bapak. Tahu bapak tak cecep wadah. Cecep kenapa nih? Lu enggak ilmune kan abot kan. Apa? Tahu tak coba ya. Malam kemis iki tak coba. Wah, esuk tak gawe. Cecep sikute ta? Enggak. Ya ilmune. Ono arek cilik tak belesne lho, tak gedrukno lemah mancep setengah meter kan. Kok gedrukno lemah ta lumpur? Lumpur tak salah ta? Lumpur. Nek kon ate nyecep ilmu ngono. Iya. Aku tau dicocep lho.
Oh, kon duelmu ta? Kon duelmu. Apa duelmu? Kok ngerti gitu. Oh iya, jare kon keran dianggap kerane banyu kon iki ngono. Iya. Keran, boleh dhewe keran. Iya, boleh. Rasaku ya seneng rasaku iku. Lek gak seneng ya apa? Wong urip iki nek gak ndek anak ya uripe kopar kapiran. Masih donyane numpuk omahe gedung gak ndek anak repot. Lho bareng ndek anak situk gado ati nguntal ati ngemplok ati goreng ati. Bingung rasakno aku iki. Rasaku anak lanang wedok padha ae rasaku. Nek diatur enak. Wong anak wedok dapurane koyo ngene. Sus. Kok niru makne gak ngene arek iki. Nek niru makne ngono mesti pinter. Masak ya pinter. Wae jajan ya pinter. Bikin kue ya bisa, mestine. Sus. Tekan ndi kene? Nguras. Lho kon. Ya apa sih nek nemen iku kon narek dewok. Kon narek brewok. Wah. Kon narek wedok, sakno. Apaan nek wedok? Para wedok kok nguras iki lho. Timbangane gak ono iwake. Penghasilan. Oh, penghasilan. Iya. Mari nguras menek klopo nak ya. Atuh kon ukur mlorote cepatras kabeh kan. Oh, gak pokro ngono kok tuh. Yo opo kan. Ngono iku diturut ta. Wong tuwa nuturi ngono. Lu kebacut, nguras iki wong lanang. Ngono lho. Apa kaya oleh apa? Oh, oleh ya oleh tapi gak pantes, gak umum. Wah, aku ya pinter bendung. Oh, pinter bendung. Iya. Bendung perkara aku niku. Opo ngono niku? Mene nyita botol pisan ngono. Mangane sekolah yo ganti sekolahno terus. Lha kok sekolahno ndablek ngono kon. Sangu nek gak sangu akeh gak gelem. Sekolah gak nutuk motel. Aja sekolah, buku larang saiki. Ngono. Cara ora gitu lu kok ngono. Goblok iki kok lo. Mas gak sekolah kan pinter ngatur rumah tangga gak apa-apa nak masak sing enak. Mangan kudu enak. Duwe sapa yang gak mangan enak? Iya duwe sapa ya iki? Gak ngono sing darani masak kudu pinter, nek jajan pinter. Makmu pinter biyen. Pinter apa, Pak? Ya pinter masak biyen. Masak apa? Masalah. Masak apa ya masak panganan ada ngono niku. Model wong kedian ngene masak enak-enak, Pak. Masih jangan-jangan asem. Nek dirasakno. Nek kedian jangan asem ya kecut iku, Pak. Lah kecut apa kono aseme ngawur ae kon niku. Nek ngene enak ya apa jangan asem ae. Isane sedul kayak balung-balungan lho. Balung apa? Balung omah. Ngawur ae. Lah kono masuk, gak kopi apa? Sik manggang iwak. Ngono manggangen iwak ngono. Diapakno iki, Mbok? Buakan ngono iwak iki. Iwak diapakno ya dipanggang ya iki. Bulan nuwun. Sopo ngono. Monggo-monggo. Wah, ngono Mas. Pak Basman. Lho, kok sampeyan pernah iki lho? Lah, Sampeyan sinten? Sinten sampeyan? kula. Nggih. Kula bojone niki. Oh, niku bojo sampeyan. Nggih. Lho, kaya dompet. Kok kaya dompet? Mboten lambene lah apik nyapu. Pun sangu. Nen, Pun sangu, Pak. lho iki omahku kula kok. Heh? Omahku kula. Oh, kula kita sing nunggu sampean iki. Oh. Iya nek sampean iki. Nek ngomong nggih sampean melek. Mergo mboten. Nek ngomong pun merem ngoten. Mergo niku wae ngajeng kok wonten tulisan awas. Kok potongane pesok ah.
Ya aku duka, Pak. Oh, duka ngomong foto siji. Nggih. Karep omah kula ngeten kok. Oh, niki griyane sampean. Nek omah ngeten niku omah kula, nek omah gedhong tingkat niku kula enten mriku, paribasan kula penghuni utawa mboten semer sampean. Wong ngoten niku kula mung ngoten sampean serik. Oh, mboten serik, mboten cocok. Oh, syukur. Oh, syukur batuk. Lah timbang pundi wong kaya dompet lho. Oh, nggih. Ya, timbal baliknya, Pak. Oh, timbal balik. Ya, ayo tondok ya. Ya lho, Pak. Ini ngomong nduk aku nduk. Ning anu, Pak Basman. Nika wau teng ajeng teng regol wau nggih. Kancane. Wah, omong sampean niku enten mriku lho. Tek. Nggih, gapura ngarep. Gapura. Ana apa, Nduk? Kok enten lho kok nduk. Iya to kok kowe wedok kok. Jenenge Nduk ta, jenenge Nduk mboten. Pancen wedok nduk niki. Oh, wedok Nduk. Seputi ta sendi? Anu, nika wau enten tulisane. Nggih. Awas ada anjing galak. Apa iki? Sama kuasu. Mboten. Nah iki header lho, Nduk. Omah sebelah niku. Oh, sebelah. Sebelah. Andene tulisane kok neng kono, Mang. Nunut. Oh, Nunut nggon tulisane. mulane kok jegak-jegok tak goleki kok ora enak. Kula sing cukup. Temu ora jegok yo kuwi ngawur ae. Watuk. Oh, watuk. Watuk kok grung. Wah, salah. Sing lanang potongan kaya iwak sili. Lambene api. Apa iwak sili? Iku ben tau dari cari skoci wae. Anu kumat to. Wis sewu Mas. Mas kok mesti gadah. Napa nek? Telas sampunan. Wong niku kledam pun Pak Dokar. Napa niku? Kok nuwun sewu mesti gadah sewu. Yang dijain mesti gadah. Kuping sae lho aku beden. Goblok njaluk Ngrungokke dhisik ngono lho, Pak. nyuwun sewu kok. Mboten amit. Monggo. Ngapunten. Monggo. Monggo amit tak monggo dengkulmu anjir. Lah iki anjen iki laberane angel, Nduk. Ya ora kok angel ya. Lah kok amit-amit tak lunga to. Sampeyan kuwi sing bingungke, Pak. Iya ta, tuturan Nduk. Iki arep nyebowo aku Oh, ngomong. dianggap aku ki danyangan. Oh, karo dadang pesok ngono. Nggih, Sampeyan keterin asma sinten? kula Pak Santalawa. Napane? Pak Santalawa. Tes pundi? Kok kumat dadake. Nuwun sewu. Napane? Oh, lah kuwi apa? Napa? Medeni, Nduk. Yes, lho, gilap. Mula kupingku gila. Atane kupingku ana klingsine to. Waduh wong iki ya. Wong iki minta pateni dhewe. Wis. Lah kok ngrasani to? Mboten ngraosi, cuma ngomong ijen. Sinten nami sampean? Santalawa. Oh, Santalawa. Nggih. Oh, apa PKN. Mboten cepet. Sampeyan mambu? Nggih. Mriko layak yo, Nduk lho. Mambu. Wah, layak nama kok nyoto lho. Lho kok ini, Nduk? Mambu kok. Iki omongnya Gunawan. Awas kan ya. Awas tenan kan ya. Sore iki tak jejak gegermu kan ya. Atuh. Sopo rek? Potongane kaya wambak. Lah, kowe kandha kok timbang karo apa Lah, rawuh sampe mriki wonten paribaos napa? Kok paribaos. Nek mboten iso basa ampun basa. Kuno niku sampean niku. Nggih. Kok paribaos niku. Niku tembung napa niku? Oh, ten anu wonten dabalipun napa? Lah. Wonten perlune napa? Lah. Nggih, wonten perlu napa? Ngeten nggih, Pak. Nggih, Kula nggih. mriki niki badhe nglamar sampean. Yo, kamu kok iki Piye ta, Pak? nglamar takon sik kok nglamar sampean kok putar kok kayak kuwi. Oh, ngawur ae. Lah mau piye ta, Pak? Nglamarake adik kula. Nek ngomong sing genah mripate kok benik. Mripate kok benik. Anu, ngeten nggih, Pak nggih. Anjing. Ngeten iki dadine ampun iki anu sing kok. Pokoke tak berem kaya ngono ya. Aduh, cek temene rek. Sampeyan terus gadah anak. Lho. Napa nek? Pendidikan gadah anak. Nggih, setunggal. Oh, Kula mboten rekalan kok temenan nggih. nggih gadah anak. Nggih, setunggal. Lah niki kleresan, Pak. Napa? Kula ngebun-bun incing Jawa Son. Lho, metu payung nek bun. Timbangane kudahan metu payung, ngoten lho Mas, nggih.
Kok sampak keluncum. Wah, repot iki wong iki. Tapi mbok udara gak ceteles. Wong ngerong ngono. Tegese mboten tembung kula niku ngebur-bun esuk enten bon terus udan-udan sonten mboten. Lah terus pundi? Paribasane. Oh, paribasan nggih monggo. Badhe nglamar anake panjenengan. Anak kula? Nggih. Lho kok sugih kendel Mbak? Kendel padha jawane ngono. Sana wong Dayak bae. Lah nek sampean sampean macan kula mboten wani. Oh, nggih nek sampean ngajeng anak kula. Nggih. Lah niki angsal sinten? Asal adik kula. Lho, anak kula. Anak kula. Iya, anak kula, Pak. Anake niki anake bojo kula. Nggih, nek ngomong sing genah. Anak kula sing mbak. Pun kesusu, botune koyo garu apa mboten. Lah, mboten, Pak. Nggih? Lah timbang kesikut nggih nak kesusu. Oh, nggih. Dadi sampean nglamar anak kula niki. Nggih. Sampeyan kantukaken adik anak sampeyan. Anak kula. Sinten namine? Namine Sapari. Anake lali. Lho mboten mergo sing sok daftar rak niki. Oh, nggih, Sapari. Nggih sing ketengen iki. Tasik Joko. Kula tugas terus kok, Pak. Mboten nate ten griya. Dadi nopo sampean? Lho, sepunten lho. Tugas napa, Men? Lho bagian keliling kula penilik. Oh, penilik. Nggih. Penilik kepala sekolah nih, kantor itu. Mboten. Lah penilik apa? Niliki tegesan sing dawa-dawa niku. Atur kok dikandani. Gue kesan wong Bandung. Aku mau babuk, gua salah jadi penilik. Ya apa iki? Mboten niku biyen, ning sakniki mboten, sakniki pun kecukupan. Kula samangke niku pun menging sapi. Sebab wong niku wong nek semonten nggih. Nggih. Biyen koyo ngoten sakniki aja ngeten ya Nggih, apa. dadi nyono nggih. Nek ngoten kula trami lamaran sampeyan. Nggih, Nggih. Pokoke sepuh padha sepuh, rembug rukun dadi monggo dipun ngarak. Nggih, mangke nang ngoten kula kepareng nggih. Monggo dipun tunjuk. Nggih, napa niki tunjuk? Kirangan apa ya? Ora apa-apane aja yo nang ngono bali ya. Monggo. Sok kapan iki, Pak? Besok ding minggu. Ijab sakniki ngenteni apa? Ijab bensin atas napa? Dipersingkat apa waktu. Oh, nggih. Monggo. Bareng-bareng nggih. Wes, perkara anak apa jare aku wong tuane rene. Sing penting tak atur mburingku. Oma pusing ngrasakno keluarga iki. Mosok tunggal sak petarangan iso gak padha. Bapak potongane ngono, dukur kuru. Adik emak yang ngono kecentet. Kartolo ganteng kuning aku dhewe kok kelawu. Iki apa? Salah kaitane ta ya apa bapak? Wis repot iki. Lho, aduh. Padane pesut ae. Kon Dik. Ngono ngarep mah lho wis sandung-sandung. Mulai gak repot ya apa? Coba tak pikir nang sak keluarga lek kalau sing padha. Gak perkara iku sing penting adek. Gara-gara campurno ae. Lah apa sih peneng ngerti apa? Lah ya apa sing dipangane serba kurang, Dik, nang omahe. Coba iki gak keliru ta wong ana usuge kok dipangane serba kurang. Soge ne soge. Sama ya apa wong perbedaane mangane jeje. Kon iki nek gak siyak salem mo. Iya. Aku nek gak bistik mo. Emak iki nek gak sop mo, bapak iku juawut. Coba ta. Gak repot ta golekne juawut iki. Iya dikepakane juawut nyucuke gak patek anu. Kemasan ngono bekut ta men. Bacut. Tekan dia kan. Aku goleke peno. Lah apa kon cacak kon golek? Aku golek Riko. Golek nomor Riko kon. Aku golek sampean. Golek aku ta. Heeh. Apa? Ini, yo. Iki aku dikongkon ngeri-ngeri. Apa sih? Ngeri-ngeri ku apa sih? Ngeri-ngeri ku apa? Ngeri-ngeri ku istilah ngeri-ngeri ku apa? Kongkon ngempuk lho ngempuk. Lho, apa yang anu ta? Anu perlu nek aku ngono ta? Iya, dikon ngomong peno cok nguyur e. Lho iya meneh. Lah aku ngluyur gak ngluyur urusanmu, takon iki cilik kon niku. Tapi bapak iku dijatuh. Oh, jatuh rasamu apa jatuh? Daerah kene disungkani wong lho, lek mergo peno ngluyur terus bapak jatuh namane. Lho Pak Mursal ngono ta? Bapak disungkani wong dari kene. Wah, awak dhewe nek kurang sipil pergaulane macet pikir aku lho. Ya gak ngono delok bapak lek metu nang wong lak miring-miring kabeh. Miring bapak tahu gendeng. Lho gak ngono. Ya mergo peno gak tau mulih, terus nduk gerdu omong-omongan, gak gelem mulih turu-turu nok sawah-sawah iku lha apa wong soga turu sawah. Kan aku wis golek kawero. Oh, gak mulih-mulih nek gak iso mremo.
Latihan sampe tak diet aku lho. Ya gak apa-apa, lek perkara belajar gak ono eleke, pengalaman iku gak ono enteke ya. Tapi ya mulia ya. Bapak iku lho ya apa Mulai pejapano sing bapak ya cek seger. wingi ono surat budak. Terbudak. Iya, Dikirimi kuping wae. ngawur ya, pimpinlah anak Anda ngono. Dadi bapak saiki jungkel entuk Mas. Terhitung kon mimpin isan. Lho gak penodok lah aku wis jujur. Waduh. Jujur apa lo? Lho iya gak tau. Anane orang bengi gak mulai kok ndi ya coba. Lha kok lak dipon arek-arek. Ngawur. Jujur lah ngono kok. Ya dijak ndelok sirat kono lho. Ini lho. Lha apa? Kono mesti dirapekno. Ya apa? Dirapekno. Dirapekno? Iya. Wah. Lah terus ya apa? Gelem tak gak? Oh, gelem ya apa cekon niku. Bapak wis kadung nglamar diterima. Lah salah dhewe sembarang iku ya. Nek jang ngrapekno anak iku aku ditali dhisik. Lho kono gak gelem. Tanpa mutawi aku ya emoh. Gak gelem. Moh. Wah. Wah, dhewe wawan. Aku mbek wong wedok wis benci kiwur-kiwur ta ono. Ada winginane ngentut narek lambe abang ya apa? Wingi. Iya. Iku ta. Iya. Iku lak yu jalur nemen iki. Di jaro nem kaya nurut to. Arek ayu jare. Maah, gak kawin. Lho, kasung digawe saiki arek. Aduh nyambut gawe kawin enak. Sinomane teko gonge teko panjake teko re. Ya salah dhewe. Cuma izin durung metu. Ya wis muga-muga gak metu. Sik gak nanggap ngono lho. Lho gak ngono iku sik jeluk kasih metu jare Pak Lurah wis nduk Pak Lurah ngono lho. Wis aja maksa aku Dik, wis. Bapak kon lakon dhewe. Lho bapak dilakoni diuyap mbek ibu. Ngawur ae. Lah terserah sih aku mau kawin kok. Bapak rene lho. Wis tak kandhani, Pak, kok aku tutno. Peduli ono bapak ono emak gak peduli. Aja ngono, kaget penuh kok sekali kawan ditetep kawin win. Ngono iku apa? Ngono iku. Pak, ini orangnya, Pak. Ya, aku bahasa Indonesia. Iki lho, Nduk, Iya, Bu. pantalan, Nduk. Lah iki apa? Ora Apa? mulai nganti kangen lho aku ki karo kowe. Gak apa-apa sih wong lanang iku bagus sama sih gak mulih gak apa-apa, Pak. Lho, ibu nglayung, bapak iki lho ngenes iki lho. Aku ora ngenal sampean. Oh. Rusak, Pak. Apa? Apa? Golek aku lho apa? Iki lho. Kandhani kok orang ki mau. Aku pikir Wis. kowe cuma nang becak. Iya pancen kesel aku. Anakku soge ngono. Lah gak apa-apa sing becake tak tebas. Hah? Wis tak tuku becake. Kok dadi becak seluruh kae kok tebas kabeh. Iya wong anak wis oke. Resik kabeh. Iya. Ambil apa? Lho, kowe aku tak kawin ki. Apa? Kowe. Wah, wis cocok omongane adik. Aku nek sekali mau ya tetep mau. Lho kok emoh piye to? Kandhane Bu. Wong omah iki kepenak besuke iki wecekno kowe iki par pijen sak teruse lak ya. Terus bandane ku lho apa, Mak? Wong kono iku. Bandane apa ya? Wong tuwa lak ya tanggung jawab to ya. Mah. Lho bapak wis gelem kelangan sembarang kok kono gelem rabi masih kelangan sikil gelem. Lah kok iki bangun ten kon. Paribasan, Pak. Paribasane sikil bapak sikil korban. Paribasan sapi didol kelangan titik lah gak apa-apa. Bapak kok Wah, apa kan desa aku kok jok-jok. ngawur lho aku ki lho. Dari mangan anak wong sugih. Kan kalau kandhani. Kok aku ngelamar anak sapa? Lho, mas-masane ibu lah akeh. Akeh pancen. Ya, Mas Tamto, Mas Juari. Kok kabeh mas-masan. Ya sing ora ini karo Mas Heri nek. Ngono. Wis nurut ta, Cak. Wis lek gak ayo aja gelem ngono lho. Gelem ya le ya. Aren di. Ayu kok. Aren di. Anake Pak Basman kae Basman. lho. Arek sing teko kampungan iki. Lho, Pak Rung durung peno mbek arek ayu ta. Wah, kok niku. Arek perning kono lho Mojokerto. Kok ni jomblang kan padha bapakmu kon niku. Kok jomblang aku ki bapakmu tak jomblang. Padha mbek bapakmu lagi bapakne sapa? Ha iya padha bapak iki. Kowe tak gedhekne kuwi ora gedhe dhewe lho kowe iki. Ya bener. Kena sing ngoni, Pak. Nah. Tapi nek sifat kono gak kenal lha apa ditiru. Bapak disifat-sifatke. Lho bapak sifat kuping. Ya mlayu. Lah iya lek salah peno tak nglamar iku mengetahui aku, Pak. Aku lah anak peno sing barep ta. Aja ngedel wong tuwa iki wis. Lah peno didole payu piro potongane iku rusak. Lho, paling mlebu jagal lek iki. Jakale ora gelem. Ngawur. Kok do kurang ajar iki ta. Iki Iya. rembukan wis dadi, rembukan wis dadi. Rembuku wis dadi. Mas ini karo wong tuwa. Rembuku wis dadi karo wedake. Pokoke tetep mau gak gelem kawin wis. Tetep gak gelem, tetep iki gak gelem. Lek peno kudu gelem. Tetep gak gelem wong tetep di bojo. Monggo ya omonganmu nyerekel ae lho. Wis pokoke gak gelem aku Lek kawin. guyu gelem. Lek guyu mesti gelem. Oh, Iya. Cek geli sih malih bareng aku mantuk ora guyu. Gelem lho, wah gelem anak. Ya kayak ngene, aku gelem tapi tak delok dhisik rek. Kumat apa guyu.
Ya guyu marem aku. Seneng. Heeh, ayo ta. Delok apane? Ya ndelok dhisik ta delok Nek arek ayu no gelem. Mules ta enggak ngono lho. Mulih su petik ta. Lho kang ngono nek arek iki cek perawan. Bapak wis gelek, nom-nomane paling kurang ajar bapak biyen. Wis seru arek ayu. Apa? Kurang ajar. Lho, sing delok bapak wis seru arek wedok ayu. Aku nom-nom aku kurang ajar lho. Lho, anake kakek nak remuk aku. Lho bae janda, aku mau nek janda. Ora perawan. Awan, takon ibu lho. Iya, iya, Bu. Ayu, tenan. Luwes. Iya, Wong iya. cacat sithik. Apa? Sikile puter. Pak, semua Pak, Pak. Ora. Ora iku dipilih sing jangkep. Iki lho fotone iki lho. Endi? Lah iki lho fotone gak ono. Lah kok kayak dri. Kok rupa driji ta. Iki lak drijine. Oh, drijine manis ya. Iya sih, iya sih, iya. Iya. Temen ta? Gelem wis gelem. Iki sing ndi iki tanggane. Kok Kartolo iku. Fotone gak ono iki tanggane wong kono lho. Lah kok napa mbak putune tangga iki? Wis ta mesti ayune wis ya. Ngono ta, Pak? Iya. Pak sepuran aku muni bapak kurang ajar mau tak baleni maneh. Gak apa-apa. Dianggap wong nom wani karo wong. Ora apa-apa, jajan gak apa-apa. Ya aja kaya ngono to. Gelong anak. Anake dituturi aja. Nah iya. Sopanan lah dipake. Ya Pak, kok dianggap anak iki wani karo wong suwir lak repot ah ya. Lah terus iki apa? Ngarak-ngaraki pakaian iki apa? Gampang. Ngajate dadi kemanten iku dudu lengkap lho, Pak. Lengkap pisan. Sepatu, celana, Duit, kemeja. Sesih tok sepatu. Ya kayak nyaduk kena ngono. Ya sepatu balik. Cah, Kono tumono kemanten sepatu bal. wong tuwa kok disaduk mbok dibal. Oh, kocok ae iki. Ora, wis Sepatu sing apik. Komplit. komplit pakaian manten. Ono sepatu roda. Sepatu roda. Manten sepatu roda api. Iya sing ngiringno balapan. Kok iku. Bisa. Harus di. Karo di barang. Tapi kudu diiringno wong akeh ya. Komplit kan sak setel, pakaian jaran. Tak gawe tak peno gawe. Lho nek peno gawe-gawein. Ya komplit. Kalau rocinekku kain lek gak gelem yo jam tembok kok kalungno kabeh. Tangan perapatan ngale. Ayo ngarai. Saiki ya. Ayo, kalian dhisik mulai. Ayo. Iya. Enak-enak. Nek kon nurut wong tuwa gak usah tak kuciwa nak. Temen, ya tak? Sampeyan ku gak tau bergaul mbek wong mbek Pak. Apa sih? Kok gak sing teko lho. Lho, gak butuh wong gak teko gak apa-apa. Sing penting ijabmu dadi ngono lho, ah. Lho tuan ya tuh. Iki arek Banjar bae arek iki. Waduh ya bak celuk tuan rek. Wis kan kok kro dayo situ gak kok. Ya jauh prasaku dodol martabak. Waduh ya bak celuk tuan. Sing gak ada damel Kula nak. niki jane Nggih, manten. Kula niki anu, adikne manten. Oh, jaler. Nggih. Oh, adikne manten jaler. Nggih, jaler, manten mriko jaler. Waduh gendeng arek. Lah iki adikne manten anak. Iki adikne mriko jaler. Nggih, nggih. Kuwatir bae mriki jaler mriko anu lah. Oh, ngawur ra ya to. Jadi niki anak sampean. Anak kula niki. Niki kemantene. Sepi, Pak. Nggih, dugi. Pak jam piro Pak? Jam Pegel aku. jam 3 dalu tekone niki. Kok sampeyan nggih nak teko kabeh wong ta. Niki anu sing ngarak wong Nggih. 600, Pak. Nggene cukup napa? Waduh gak cukup robo mah iki nek. Mboten cukup, Dik. Kuwi sak entene. Oke, oke. Ken kula susul nggih. Nggih, nggih. Sama cepet-cepaken lho. Pun kuwatir. Nggih giro kaset apa giro biasa, Mas? Kilo kaset ta biasa. Nang tip kok niki. Ngetip ya. Nggih, cek anu titik mangane sing Joko. Wah, murahe. Oh, nanggap tip niki, nanggap tip. Katen. Kematen teko lah. Lungguh sing tepak, sing apik. Pangane ngapulancang sing apik. Delokane sopan nak. Iya. Monggo. Waduh. Rek niki rek. Monggo. Oh, pengiringe niki. Mantene. Don? Mantene. Kono ngawur e, Kran. Ayo aku takut ke mantene. Kon aku manteni. Lho kan mburi lho. Kan bapak picis-picis. Akeh wong bingung rupane rek. Iki mantene tuh. Aduh, Mas Sonto. Manten. Besan ta jumbritan. Mboten. Engko bener besan. Oh.
Saking senenge ati kula. Monggo. Monggo. Pundi kemanten jalan. Lah niki kemantene lanang. Oh, nggih. Pengiringe. Oh, sampe pengiringe. Nggih. Sekarang kula Sokran. Oh, Sokran nggih. Pengiring. Nggih. Apa kula duku kupang. Oh, yo saya tokno. Menawi ngaten nggih, Mas. Nggih. Monggo kemanten jaler kalau kemanten wedok ditemuaken. Oh, nggih. Le. Anu, ditemokke. Iya. Ayo, anu. Niki mantene lanang. Oh, niki ta. Nggih. Apa kok sampe orang gedokan jaren? Lho, gedhek lho. Boten. Iki ngono le. Omahe mertuamu. Iki ta. Gane maratuamu. Apa, Pak? Iya, Dak. Wah, ngawur. Iki mertua. Iya. Iya. Oh, iya. Endi kakale bojo? Kula manten. Nah, niki napa niki? Iki, Pak. Sopan ngono lho le. Iki ta. Heeh. Waduh, bener kaya apa, Pak? Cek nemene penuh nyiksa batinku. Lho kok nemen piye ta? Aku lek anak wong sugih, sih. Iya. Aku arek ayu-ayu sing ngelamar antri yo gak gelem nampa. Heeh. Kok penono oleh narik kaya ngene iki. Lho, Ya, kok coba kotone iki lho, seimbang ambek aku ta. lho, piye ta? Wah, nek ngene mau Lho ya. Yo. Gak ngono. Loh, kemanten ono kecere bareng. Kenapa? Kau udah kemanten ono kecere bareng. Iki kok opo iki? Kan tiba ta? Sing iki ta. Oh, kok dijejek ngono Pak. Aduh. Pak ganti manten aku. Niki lho. Lah niki jelas. Nggih. Sampeyan mboten tanggung tajab. Mboten tanggung jawab. Nggih, tanggung jawab, Pak. Nek ngeten aturane kula isin. Isin. Nggih, anu nggih pun duka. Nggih. Lho niki mapane mboten jarak kula. Nggih. Lho, anu sih. Kemanten ditemokaken anakku dijerongkokaken kok. Kan le iki Sampeyan muring-muring pun nyelentik, Pak. Boten ngerti ngapuni. Manten wedok ya adu-adu dijurungkakno jare dijejak. Kok Iya, Nduk. Niku mboten dijurungkaken mboten dijejak. Cacak niku mlayu lah niki kesenggol. Lah ya robo-robo tapi ono kecer kok ya petek. Mboten nyejek. Niki sing salah panjene niki, sing salah badak. Badak piye bapak niki? Bapak. Cacak mboten ditari moro-moro kengken ngarak. Lah niki ya napa? Ya apa, Pak? Ya ngene lho iku ya nutup ana kuwerangane bapak karo ibu. Nang kula gedhek. Heh? Ditutupi. Nah titipi apa kok gedhek apa? Aja terima Pak, durung-durung wis menghina kaya ngono apa? Lho ampun. Ora trimo gampang golek trimo. Jarine kalimat. Niku belakang. Saiki apa, Pak? Saiki wak kowe wae. Iya apa? Kowe aku. Apa lagi? Lho, cek sampean. Lho, iki turunane wong apik, ora turunane wong edan. Turunane wong apik cek sampe. Lho, sampe piye? Sampe apa? Sampe wong. Wah, bingung. Gitu. Nah, iki dah. Gen iki kula ganti kali anak kula Lek sing ngono, lek panjenengan aku lagi ya. Ya. Aku tak nang mburi sik, adu-adu sik. Ya. Reklamasi lho ngono. Yo. Wis, adu sik. Lah nek ngene pun genah nggih. Berarti enten gantine. Adik nih kemanten lanang nih wau. wah niku bagus. Ya Tin yo. Saiki sing penting kok dadi kemanten. Ayo foto ngasuh. Ayo ngasuh. seneng aku wis tau gawe wirang wong tuwa ini. Wis wong tuwa wis gak kena di pek turune maneh. Masa anak dirabekno arek koyo ngono iki lho. Coba ta. Padahal kancaku arek golongane sing wis blater-blater doleno arek desa ngene apa. Ngawur ae bapak bandane entek akeh. Wis gak mageri urusan gapit gak nyegeri gari penyakit. Tibake blonjo ya bingung masak apa iki. Waduh, ketemu arek bingung. Dek. Lan apa Mas kok mesam-mesem piyambakan? Ya, biasa ya wong lanang nek nyopo wedok kudu ngene manis dhisik ya. Ngetokno kemanisan iki. Iki maju di maju aja dado. Mumpun pireng kok Mas sing mriki? Oh, saiki ngene ya. Kan apa? Ada melok takon omah mundi? Niku lho celak. Lah ini. Lah tertek. Jembatan. Nggih. Oh. Kok sampe ngomong jembatan lho. Iya iki jembatan. Lah tertek. Wis padha ae jembatan tertek padha ae. Saiki ngene, kon mangi jene ta? Nggih nduki blonjo. Belanja. Nggih.
Saiki kesempatan iki. Kesempatan kene melu aku. masak. Ayo melu aku. Lho masak kok melok sampean. Wis ta, ayo melu-melu lu mlaku-mlaku run lho. Mboten napa kula gendina mlaku wis. Nang toko-toko kono tak tukokno perhiasan apa sing kon karepno, ya. Lah napa sampean mbacakan kula niku? Lho, gak apa-apa. Dasarku ono. Aku cinta mek kon. Cinta nang tengah dalan iki Ya. mboten lan napa? Kon pekku ya. Mboten lah. Pekku. Iya. Kaya ae. Wis ta, aku ganteng kon ayu kon seimbang. Kula ning ndek bojo kok. Wis temen wis gak percaya kan duwe bojo. Wis gak percaya. Malah kon cek gadis kan Nek iku. mboten kok betos surat nikahe. Ayo ta, ayo ta. Men ngoyak ta? Iki lho cinta. Ayo ta, wales dilu ae, guys. Aduh, di Jumali. Hai. Jumali. Kon niku Ayo, gak kebian gayar ta. oh, kon niku lancang kon niku dulur enom wani betul. Apa cek apa? Ayo kon. Aduh, Dek. Ayo dengkulmu sampai. Kon niku ngantem aja nyadep Peter. buntu. Pene iki apa iki bojoku. Hah? Iki bojoku. Kowe cilik guyon lho ya. Pene iki pas lah. Iki lak jange dadi manten mbek peno biyen. Peno Iki. gak gelem mlayu iki kok tubruk sampe njungkir walik. Terus aku nebus wirange bapak aku dikon ganteni. Lah rek ayu ning ngene dibandani lek wis ditukokno rok koyo putri kaya kate di aku ora ngajar. Wis kan iku ngalah wae, kon iki dulur enom. Tuwa rapi dhisik sing awan enom kari. Iya. Napa sampean biyen mboten korong kali kula. Lho, lah biyen saiki aku gelem. Iku mang ya tak antem wangi ngomong. Ya apa, sampe buntuku rompal ngene ya. Bapak, bapak. Apa iki? Bapak. Apa iki? Oh wis ana. Iki kapan? Waduh, Kowe gawe pirang wong tuwek. ya sepurane, Pak. Sepurane. Mak sepurane, Mak ya. Sepurane lagi dong apa? Lagi ngopo kok gerjekan? Muale tak antem pindho. Iki lho adik lho. Pak Rumu po, tuh tak tunggal aku wareng. Pantep iki lho. Aku meneng-meneng. Bener ajar. Kok iso syukur meneng bolon ndi meneng. Bolo adikmu. Ora karo salah ta. Pak, bakal bojoku dikudo, Pak. Nah, ngono iki. Bakal bojoku ya bojoku dikudo. Iki lho bojoku Pak Pi. Bojo ngerti. Sampeyan mboten korong kali kula. Iki bojo najimu. Sing tak tabari kok lho. Wis sing ora gelem kae kowe tempo ayu to. Iya. Kowe mau tak dadekne karo adimu Kasala. Biyen kan elek kok ayu. Ha tak dandani kok. Ya sing nek tarabine. Iki entek paku piro iki? Wis aku apa omah kok piye kok. Pak peno ngalau. Lho kok aku sing ngalah. Wale, kok bojone ibu. Adik ngalau ya. Wis kowe terima-terima. Iki pancen kadung oleh adikmu, kowe wis kudu terima. Kowe ngalah. Oh iya dadi kuwi dikawin adik ya. Iya. Wis gak apa-apa Dik, kawinin Dik. Sama kawin kok. Terus aku ya apa? Terus aku ya apa? Ya kowe aja kuwatir jane bapakmu, aku jane ibumu. Pak, Aja peno kuwatir. Bapakmu ki wong blater. Kenalane ki wakeh, terus Iya. anak sing ayu-ayu, Okeh. sing manis-manis. Karep milih sing kaya ngapa iso? Wah, aku nek arek sing ngelebihi toko iki aku mau, Mas. Wis ta, matura karo bapak lho, matura. Oh ya. Aku kawin ae. Kok kowe njaluk duwe bojo. Ya, pokoke ngluwi iki lho, bakal bojoku iki lho. Wah, nak perkara luwe ayune liwat kat. Temen. Wah, Wah, jare temurun. Iku jaluk aku, Pak. Cocok iki, Pak, ya. Jenenge CJ. Sapa? Jenenge Susilawati. Lah, cocok. Oleh safari ya, cocok. Kon seneng tenan? Heeh, omahe ndi omahe? Kowe, Omahe ndi? Omahe lho kuwi. Oh, tidak begini ya. Cedak. Ah, wis tepak. Nek kowe digawe wirang wong tuwek lho. Gak. Kowe tresno tenan? Bisa ya. Naruh bocah gelem. Gelem. Nek bocah wis mati.